Kita main dan kita panggil serang bersama Desi Faradila dan tetap digoyang santai bersama Citra Musik. Yo. Virus Audio thank you. Di Production Video Shooting juga thank you. Duduk sarung, tibake capek gunung ya penak. Ya reng. Heeh. Berenmu double lho, Pak. Iki Citra Budaya saya. Yes. Pamundutan saking sinten, Bang? Saking kang sepuh-sepuh. Kaya to Bapa Wartono Sakukuban. Yes. Tebih nggih. Nggih. Ayo dibacotno. Neno. Yes. Syukur bisa gunung desa. Iya. Suaramu kaya sinden kepuk ya sayang. Sinden kawin. Sinden Sulastri saka Tlatah Kepuk. Yen mendung sayang. Ayo. Capek gunung.
megol. Sinden Durung kepuk. ana sawerane lho, Bang. Sinden kepukku nok megol Sinden nganan kepuk setengah niki napa meter. to? Eh? Sinden kepuk niki napa? Sinden sayang. Oh. Sinden dulu sinden layang. Dibacot Monggo, lagi Bang, sayang. ayo Bang, sampean Bang. Aku sing jengleng. Oke, matur suwun. Syukur bisa. Ora pas ya? Kok iso fales nih ya? Nah, iki lho, iki pas. Ayo. Syukur bisa. Ya. Nyawa gunung desa dadi Ya. raja. Ini ora Buka sithik. Dudul sithik. Ayo. Dudul, dudul. Ya. apa. Caping gunung sampun diaturi. Caping gunung. Nggih. Katur kagem sadaya palenggahan. Nggih.